warahmatullahi wabarakatuh. Pemimpin penggaing konsumen Betalpun para taskam putra manten ingkang samya kagila pikiran sakit dan betul mantan ingkang ingkang adyara kaya sikaro barisan para banteng ketatanan sang maesa suwa mangkah habas tumuju madyan palagan ingkang samya katon kaliyan swara pedhot ingkang swaranipun bleger tantoyo bisa medah kamar candra pinuko sumangkaya para banteng ketatanan ingkang sami kairing tembang lan gending kang gawe gumlegar ing rasa ya winasa ing dian narap si kemerman hatanan ucapalan warangkan karisik isun memuji barang kanugrahaning Gusti ingkang kawasa rupiah tansah kinebih saking halap lan trubeda deningaken cipta gawe swara sumedi manadene sedakep saluku tunggal suku nutupi babahan wasana deningaken kanca lima driya bilangane pangenangan ingkang ngajak buku sing rupa kala ingkang gandanya mangambar-ambar sumur dening antariksa awi gegering Jawata ingkang lenggah ing kayangan Jungkring Sarupa ya kayangan Suramaya niki para katulis tresna budaya kakung sang putri ingkang tansah kinasih seni pandangan maesa swara Bima Sakti kang mijil saking tlatah Glendangan Ningit Tumpang Mawar ingkang dipandhikani dening bapa saipun disempuyung pasukan geleng-geleng api jinanlan kang kerja bareng dening tenem ofisial ugi Arwa Project Musik Production monggo mirsani ngantos titipane pagelaran Rahayu awis dening sandika
dados tresna budaya kakung saha putri kang tansah kinasih seni andengan maesa sura Bima Sakti kang wijel saking tlatah Glendangan Ningit Tumpang Malang ingkang dipandhikani dening bapa saipun disengkuyung pasukan geleng-geleng original lan kang kerja bareng dening Blendem Official ugi Arwa Project Music Production. Monggo mirsani ngantos tipurane pagelaran Rahayu alis nering sambiwa. Geleng-geleng original Pakeso Suro Official Music Arwa Project Remix. Suro Bima Sakti support by Ray Nur Ali and Vespa Ora
pasukan geleng-geleng original and Pakeso Suro Official music from Arwa Project Remix. Suro Bima Sakti support by Sule ID 94 featuring pasukan geleng-geleng original special collaboration Arwa Project White Arpedam Project Remake. Saudara Bayu Karyanya ditunggu temannya di gerbang depan. Terima kasih.
nanti saja kalau sudah selesai. Dimohon pengertiannya. This is Maheso Suro Bima Sakti. Support by Sule ID 94. Featuring Pasukan Geleng-Geleng Original. Special Collaboration Arwa Project White Carpet